zamane pandemi walah iki ya madhang jur yang gini iki. Ora upload main forum jual beli ana sapa. Pan semantahan dadi rezeki niki alah ora lah. Kang. Pun. Kang. Pun. Kang. Tangi Kang. Wong kok blok temen. Gege Mas, gege. Monggo Mas. Ketumbun sepo? Walah ora salah maning nang kene kualitas paling maer. Wele haram pokoke nang ini paling maer. Nganu kok Kang. Nganu. Pokoke kualitas paling maer Mas. Mantep ae Mas. Tak tuduhi barake jos-jos. Mas, sampeyan iki bener banget tekan gini. Kualitas paling jos pokoke nang ini. Wele ora salah maning. Nganu kok Kang. Walah wis iki. Kang. Sisi kene iki. Walah sisi kene iki Mas iki tak tuduh iki jenenge Pirakanta. Nek sampeyan sing gak tuku tak diskon. Wele kualitas jos. Janjane ki nganu Kang. Walah usah nganu. Nganu. Walah kene walah luwih maer walah yo ngerti selerane dhewe iki. Walah kualitas paling maer gitu. Jomblo lis. Walah iki khasiate rezekine tambah lancar. Gampang no jodone. Nganu Kang. Janjane ki yo gak nganu. Wis tenang ae Mas, tenang ae. Walah nang kene iki paling ngenu maer, harga bersahabat, kualitas paling jos. Nganu kok Kang, janjane ki nganu. Ngenu. Alah, asline lurusin kaya ngopo sih? Nu Kang, janjane ki rene gak nganu. Walah ngenu ngopo? Lah tuduh sing kae ora seneng, lurusin kaya ngopo sih iki? Ya ngapura ya Kang. Rene ki nyong janjane ora gak tuku bonsai. Lah ndur gak ngopo iki? Takon omahe Pak Kaum. Walah, pek-peki. Urip kuwi rokokan turu